Edan ping 3 glelenge lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tujuh lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gembelo sirahmu Pedro. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati. Pendekal. Saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng ngelabrak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku. Bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkelmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mata wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya.